Tenanan lho, Gong, iki. Asli ora goro. Aku nek wis ngene iki, sik aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ora beres. Oh iya. Wis pokoke kowe rasa sumelang. Aku nek ganti kathok abang ngene iki, asli aku mengci meng arep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi Tra aja sumelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis mlebi apa jenenge iki unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Saniki ngene, Mas. Perasaanmu sebagai anak? Ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ora iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku tak mancing ning awakmu. Manjing iki? Ya. Nane, tenan. Serius, serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, ngleleng iki wis wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medan iki enggak? Ah, ora. Niki enggak, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Non, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Engko nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garukaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo yo, ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki wis tata-tata e. Ya tak mlebu. Gus, apa? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrame ya iso. Kula-kula kelas kali, kula kulak kali kilen pasan kinten kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kintir kali. Kala kula kulak kaca. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep tak kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleleng iki. Heeh. Ndara Garukaca arep tak wedeni aku arep ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Agene mayar. Ngendi ngonone kok mabur wedi. Kula kula kelas kali kula kula. Dapure. Gong, non. Ora sah di nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe nek arep ambles bumi kari batin tok. Oh, nggih, nggih. Piye, Truk? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Truk. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora duwe perasaan kok kowe soalé. Ha ta? Oh, ora wae kok. Ah wae. Celimen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ha ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewuh sing diundang bojone Gareng, bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho, Gong. As! Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Kae Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Niki mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih? Ya. Njajal kula sing kang slupan adine mungsuh kakangne menang sapa? Ya. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene Wangsareja kene. Arep nyekel Petruk tandinge iki. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya iki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru. Kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arep tak buktekne nek Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadamu. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer, mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep kuwi rampuh ning jijiki. Iki tak alek meneh aja. Gong. Waduh. Sapa-sapa arep tak semburi kabeh. Aduh. Aduh, Gong. Ah, panas Gong dadaku. Panas Gong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh Gong, Gong. Aduh kono. Kapok ora. Ayo ora nonton Ndara Antarjaya gletak iki, Trek. Ora gleleng aku. Ayo. Wah, Gong Gong ora ngono ki Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono Gong. Aku wegah aku. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Aduh. Panas banget le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup to? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sike. Aku kok mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Den, apa? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke lendamu apa ya? Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah aku nak. Sunan nek metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Kacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta ong. Ki sing diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mung ngejak gojek, ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arep kae pepunden, arep kae Ki Bendara, ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Ndarawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Truk. Nek perkara olehku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lelakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa le ngendikake kuntul dikandhake bak dandang, dandang dikandhake kuntul. Tegese, tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mungsu awake dhewe ora Sinuwun Ndara, ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek miturut aku lho, ya. Nek miturut aku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Benere awake dhewe mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe, awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatotkaca Antarja Antasena iki karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dheke ora iso mikir apa piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iki sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe mungsuh Ndara-ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong ki. Asli ora goro. Aku nek ngene iki, sik aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ora beres. Oh iya. Wis pokoke ora usah sumelang. Aku nek ganti kathok abang ngene iki, asli aku mengci meng arep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja sumelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang wang ong Ndara Antasena ya Truk. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestuku tampan ngono ya Petruk. Nuni nggih sangat anggen kawula pundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane Mergane aku nampa pangandikaning Wa Prabu Mandura yen to kowe wani karo Prabu Mandura. Iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Wa Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo tanganmu, tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso enta? Enta sapa? Antasena kuwi. Kok kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sisan tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nih, nih mundur-mundur. Ya. Mundur terus, mundur terus. Ya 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 ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempukke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalahe kowe arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng mangukum. Ning mengke riyen menyingiliki kidik. Burataya. Apa, Truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti, walah. Menyelidiki, menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten? Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Ya. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton ora angel-angel. Sebabe apa kok wani karo Siwa Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha, aku ya ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngeyeli Raja Watu. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep mbangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning mbangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Hmm. Ha terus syarate siji. Syarate siji, aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Heeh. Sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Terus Rawe Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus lima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Ah, sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus lima sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jajalanan. Petro, Bagong, kere ketibal 27, wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki mung kere, sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa, dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan, "Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi." Ha iki wis bajigur iki. Iki wis mlebi apa jenenge iki unggah wis nglanggar tata krama, nglanggar unggah-ungguh. Saniki ngene, Mas. Perasaanmu sebagai anak, ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ora iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki ki mbelani bapakku ento. Ento iso kok Antasena. Undang-undane ento. Ento tukang nata gamelan e, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Oh jebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulate duwe pira? Menang boyong pustaka Jawa 5 sata. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatataki tandangane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbongok-mbongokane kesadar ora kowe? Ah. Berarti kurang seru. Heeh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Bokteke wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, piyai sewenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena satriya. Ning nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto-entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok awake wae. Isane mung dekem nang mburi kok. Wah, dadi critane ngono to. Ha, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek got sing jembar. Rupa wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah salah karo ora iki gantung sampeyan limenggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan, Ndara. Iki maksude piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, Truk, iki aku nek dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Engko gek dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, ampun, nggih ampun. Kan sampeyan niku cah nom kadang kala nek entuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus mengubyang-ngubyung ngalor kidul. Yo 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 barang digenahke, aduh getun aku, ah getun tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho. Kok dadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk, entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bualem-bualem. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruta, Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Umpama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane tenan. Serius, serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, ngleleng iki wis wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medan iki enggak? Ah, ora. Niki enggak, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Engko nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis, petukno Kakang Garukaca. Ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo yo, ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki wis tata-tata e. Ya tak mlebu. Wah, lho nyerocok le bangu kae. Ing kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong. Gong. Wis. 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 Lho kok ora ono, Tru? Ha wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndrantasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur apa ya, Tru? Ha iya. Mongko Ndrantasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis nang kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis, wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Bajigur iki. Iki iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone. Jawane pripun? Dirokno. Kula-kula kelas kali kula kulak kolang kaling kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Truk dapalke, Truk. Ya. Kala kula, kala kula kelas kali, kala kula kelas kali, kula kulak, kula kulak, kolang kaling, kolang kaling, kilen kula, kilen kula, kintir kali, kintir kali, kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis, wis. Kala kula kelas kali, kelas kali, kula kulak, kolang kaling, kilen kali, kintir kali, kula kilen kileng-kileng. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kintir kali, kula ya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali, kula kulak kolang kaling, kilen kula kilen kintir kali, kula kileng-kileng. Eh, coba. Bajigur. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, Ndrem. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi tank. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki oh jaratan. Genah iki lho, iki lho, iki kok marep ngetan. Metu, Gong, metu, Gong. Wah. Gus, apa? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrame ya iso. Kula-kula kelas kali, kula kulak kali kilen pasan kintir kali, kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kintir kali. Kala kula kolak kacuk. Wah. Wis ora apal iki truk aku karepmu. Arep tak kulakke pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara Gatotkaca arep tak wedeni aku arep ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Rikata Dian Gatotkaca tinon tinon mampakarka suta tekapira Kresna ong tekapira Kresna parta manohar saktinira ong. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita? Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Non, Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kula kelas kali, kula kula ulang kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petruk. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sinuwun Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Sinuwun Prabu Mandura. Petruk, nun. Tekan kene aku bakal mbuntu tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga, tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati waruhe. Tinimbangane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Ing kula kelas kali kula kula katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakara acuk kula keling Kurdakara rek kiri kiri kula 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 gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah nuwun sewu Den. Nek perkara kula ajeng mangpejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kleru arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadhakke kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso e, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa ta sebabe kok Petruk wani karo Sinuwun Prabu Mandura? Petruk niku sajeke dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani. Arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggep niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggep kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gentho ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kenthir niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen lak gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora kelingan jaman sampean kula iku ngomong. Sampean ora kelingan jaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Supaya aku niku nyumurupi Ndara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Lho kula kelas kalih kula. Oh tak gebuk cengelmu lho Gong kowe. Keseron wae, keseron Antadrana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek ngomong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Setija. Idak ndasmu. Bola-bali to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Gedani sampeyan. Saniki ajeng motol ndas kula. Kebangeten to, Den. Nek sampeyan pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan ngoten. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sah nganggo diuntir. Mang potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Sat Nalendra Duk Deng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat niki sing wani karo Prabu Pandu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sukma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandu. Petruk, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Baterene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun. Iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhun tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Kok putune karo motol ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wae wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampeyan ketemu karo mbah sampeyan kula ora tanggung. Nek nganti sampeyan dunek-unekke wong tuwa sampeyan Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Ngendi ngonone kok mabur wedi. Kula kula kelas kali kula kula. Dapure. Gong non ora sah di nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe nek arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih nggih. Piye, Truk? Sukses. Terus kaca tok apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Truk. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora duwe perasaan kok kowe soalé. Ha ta? Oh, ora wae kok. Ah wae. Celimen orjenan sing nyanyi bojone Bagok anu Gareng ha ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewuh sing diundang bojone Gareng, bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As! Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Kae Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Niki mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih? Ya. Njajal kula sing kang slupan adine mungsuh kakangne menang sapa? Ya. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sareja kene. Arep nyekel Petruk tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki antar-antar cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku, ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa wae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong, nggih. Aku goleki Petruk. Petruk ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon dosa. Kendharak tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggep Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya duk deng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Kae nek tembung kae tinatah mendat jinara, tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter. Tinem cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung, bengkung sinuduk kejel-kejel. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Heeh. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong tau, rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep wak abon, arep wak tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur mloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya iki mung kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru. Kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arep tak bukteke nek Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadamu. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer, mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep kuwi rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, mati aku. Wah. Wuh. Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa arep tak semburi kabeh. Aduh. Aduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Gong, Gong. Aduh, kono. Kapok ora. Ayo ora nonton Ndara Antarjaya gletak iki, Trik. Ora gleleng aku. Ayo. Wah, Gong, Gong, ora ngono kuwi, Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Aduh. Panas banget le. Oh, gleren aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndarantasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sike. Aku kok mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Den, apa? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke lendamu apa ya? Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah aku nak. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae. Ha kene ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa ngapa? Padha heeh. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Ah nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah kok, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru, mergo mbelani bapakne. Heh, rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ora seneng karo awake dhewe ya, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Ora usah ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Weh, aku lho wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mungsuhe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora? Urusana dhewe. Aku awak aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki? Ora. Ha terus kula mungsuh Prabu Baladewa? Pikiran dhewe, nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani yen to aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Goleki ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa kok. Kantil sisan kowe. Muni ana. Anggere sing guyu jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong gethake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel aku. Ora pecah ya, Truk. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Heeh. Wah, setan, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Ha. Muni ya. Bandem seker. Seker, heeh, iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petruk, Nun. Ha, mulih ora. Mboten kaya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Heeh. Iki udu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Kulo ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Truk. Padahal nggon aku ana lho cah cilik tak onone mati. Oh, medeni ora. Kok mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik. Ya ora apa. Gong oke. Dar. Gong. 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 Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok. Padune niat kowe ora. Ya ora ya karang kleru saya abot ki sing tanggo nuthuk ki nggobek. Mampir ndasmu, ndasmu kuwi ora. Lara e padha kira. Panuswane jajalan Petro kantong bolong. Ponokan Bagong, ponokan Petro, ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Wah. Wis selesai. Arep ngopo saiki coba? Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petruk kantong bolong ora minggat sungana paning Prabu itu gredel Nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae le, didum le. Oke. Sing maju ewa aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, telek. Kowe mung arep endo saka suasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mau sapa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petruk kantong bolong. Sing jeneng Petruk kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik truk wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Ya. Pak, bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midhanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Kanan kaya ngene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Ceng. Wis wis, kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik sik sik, gong gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik sik sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namung nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Truk. Lho, tenane. Tenan yakin. Sik sik. Wah, Petruk. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Ah, edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Truk? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe pancen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong. Bagong. Ah, lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah kedumelan cangkeme gewes. Nggih. Monggo sinuwun. Kowe edan kowe, Gem. Kowe kurang ajar kowe. Kowe wis tau weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi ndongak ganti. Nggih, wah. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih, nene nggih. Baladewa tak pethukke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, nggih kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngonek-onekke lepas oparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku pas. Iki apa iki? Iki aku ngedep kaca gedhek iki apa iki? Lha iki aku ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramarta Jamarta timbang ki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ah, ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kyai Nenggala, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kyai Bendo tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenang aku, mati tenang. Modar kowe. Tandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katiti merut layut sagung praratu. Om Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka tadah wadana ngantos kula mboten saged amambengi keparing Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu ngujo dhateng mubal babaling dedukan satemah Petruk kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Iya kula nyuwun pamunten. Ngantos mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal mboten kula mangertosi wonten pundi dawahipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya, lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Inggih, Yai. Namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika paduka ingkang kados pundi, Yai? Jagat menika dadosa paseksen. Menawi Yai Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang Raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati, tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi drungipun Petruk kanthong bolong Yayi. Ing Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri kiri. Ong Koko Prabu pangandika waduka menika saestu. Menapa wonten jamak limaripun, menapa wonten kelampanipun Kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi tula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula suwun kanthi sanget paduka pareng mangupaya wonten pundi durungipun Petruk. Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adi arep tindak menyang endi? Kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndrawati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka. Sinambi angampiri paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning aja goroh ya Yai Prabu. Mboten Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Yai tumunten nate maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramanira kang kumitirane ngasta. Ong kang kumitirane ngasta aneng asta. Ong Setyaki wonten timbalan. Lah kok dadi ora kaya adat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang. Nanging iki kok kaya ora sabat sabene kok pating clinguk. Werkudara sajake ora kuwawa. Adu tumandenging netra kelawan pun kakang Arjuna mung tumungkul Yai Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh kono Praja Ngamarta. Si Adi rawuh maneh, malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja. Malah pun kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen to wis rampung nggone nambak rengkaning praja, si Adi bakal nganti lawan pun kakang. Lah kok malah si Adi tekan rawuh ning papan kene meneh. Mekaten kok Prabu. Ya, Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku wonten menapa. Iki ana surya kembar ingkang mojokake lawan Noting Ndrawati. Werkudara. Nggih. Sing gedhe pangapura pun kakang ora ndang lawan Si Adi. Yai Aji kula wonten paring ngadhawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten dangu lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun kakang ora bakal percaya, nanging yen Si Adi pun kakang kumandel. Merga kandele ngapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun kakang ing kono ana Si Adi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kelawan urupe. Mara ta coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun ngakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Klima sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Si Adi wis mireng to. Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang Madukara. Dadi ora pun Kakang ingkang bakal golek utawa pun Kakang ora bakal gawe-gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adimu panengah ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Klima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndrawati Werkudara. Arepa dikaya ngapa? Werkudara nggone wong utuh apa anane? Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Klima Sada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe balining pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Tak pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau, nadyan wong mloho, nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadean ana negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang mboyong pustaka Jamus Klima Sada. Mula nadyan kanthi aling-aling Janaka, aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Klima Sada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisen-isenke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti si Adi, sing ngajak si Adi. Ora iso gawe padhang, ora sudi nyadang taruna karo kowe Kresna. Arjuna wonten paring kadhawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu ndak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lelakon kuwi adile mung dilakoni. Kasinggihan mekaten. Kepareng paduka, ayo budal ning Karang Kadempel. Sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi ngguyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Nyun mangapura marang Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhke dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dhawuhing Kakang Nayantaka. Swawi Koko Prabu kula dherekaken. Setyaki wonten dawuh, tak tinggal yo. Nggih, ngestakaken dawuh.